petinggang bandiro nang goda wo yoko arso lumaris natepi darmane projo. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Wonten parsanipun para pepundhen, para sesepuh adi sepuh ingkang kinabekten. Dumateng panjenenganipun Ibu Camat Kecamatan Pingsuran ingkang satuhuh kinurmatan. Nuwun kawula nuwun. Sederekipun kawula matur kawutan sah mujiaken raos puja puji Basuki wonten ngayunan Gusti ingkang murbeng tumati wonten wonten ing kalodengan dalu punika kawula sakaten waget sowan wonten ing Kecamatan Pringsurat kanthi ginanjar wijeng. Salajipun selawat salamipun Allah mugia tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi. Para rawuh pandemen seni kabudayan Jawi ingkang dan kinalpatan kawula ing mriki minangka talang basa saking paguyuban seni tradisional Gedrug kadang serat anom ingkang ijil saking desa Lepu wonten wonten ing wekdal dalu punika kawula sakaten angestri timbalani kadang panitia wontenipun adicara Pringsurat ngangeni lan samangke kawula sakaten warga seni kadang serat anom paring babar pagiyaran seni Gedrug ananging samangke kawula sakrumungan badhe ngaturaken seni Gedrug tansah wonten kekiranganipun kawula sakrumungan kadang serat anom nyuwun agunging Pak Samudra Pak Arsono sugeng ngamirsani ngantos paripurnaning samangke kadang serat anom kawi wetan